Ayo sing ngurung-ngurung kuwi Mbak Tatin. Ayo Nduk, Tatin, ngene Nduk. Lho kae. Fansmu wis Tatin. Aja nglangkai wedang jeruk ndak saya kecut. Kok iso? Nah ya mbuh pancen ngono kuwi kok wedang jeruk. Iya. Sekeng dalu, Mbak. Ya, piye nduk kabare? Sae. Ya, syukur. Jenengan pripun? Ya kaya ngene iki sehat, isih iso kocah mamah genah ya ngono kuwi. Cik, tetep tua. Tetep tuwa ki awet tuwa timbangane kek dar gitu. Apa dar? Dar ya kaya ngono kae lah. Nggih. Ya kowe ngaturke podang kuning. Heeh. Nggih. Harus sik nyuwun iki Tin podang kuning. Ya. Oh nggih. Saya mesti kangkane. Ngapa e? Kowe kok guyu ngapa ora ono? Mboten, Pak. Ora kok. Ora piye-piye ya. Ki saka Mas Menoreh sing nyuwun. Hei, jak omong kok. Nggih, Pak. Pripun? Saka Mas Menoreh sing nyuwun Nggih, Mas Menoreh. anu arep bablas ning Blitar deh. Anu wonten sawere mboten? Ana, nya. Ndi? Tampan ana ora bakal. Pinten, Pak? Ha iki lho receh-receh nyepuluh-nyepuluh iki. Nya 50 iki. Yang kok kena nggo pipis. Wah. Ten nganu lho. Arep ngolang. Ini rada saru lho arep mek ketoke ngene karo ngene. Ngono iki. Ngene iki napa, Mbah? Alah ku nek di rasa-rasake rada saru iki wis rasa-rasake wis. Ameng rada kok. Lah iya. Yo nganggo bawa apa langsung? Wah, liyane dolan njaluk duit Tatin yo njaluk duit dhewe. Ya kudu eneng sing njaluk timbangane wutuh. Nah, nggih bawa mboten, Pak. Manut nganggo kok ya. Kok dibawani sing apik sing. Nggih, kula nek bawane rapati anu e. Ah ya ora apa-apa nggawa buku karo papan tulis esuk. Cekelke, Mbah. Hanya ngaling-alingi wasedya wayangan malah kowe sekolahan. Ayo rumah aku kok ora. Aja diwalik-walik kok ndak ilang. Lah iki catetan ndrok seprapat. Wah, kleru ndek. Kleru. Oh ya bener ting ya. Kita catetan buan warung. Danggune. Ya gawe yo. Iya. Si Nadian ngono. Nggih. Ambil sih, Pak. Nadian wujud mung peksi. Jenengan bawane. Lah aku mung maca iki kok dadi kon bawa. Ya. Nadyan wujud. Ya nyanyi wis malah gur maksud maksudnya. Ameng nyekeli kok dadak dobah-obah iki aku ngerti maksudmu. Piye? Aku ki ora arep kepiye-kepiye mengan. Sing narasi sing anu. Nadian wujude ming peci arep wujude ming manuk ning iso dadi naleni katresnan. Manuk apa ya? Ha ya kuwi diwaca terus. Ku aku sing jelaske. Alus manis tur mrak ati. Cakepane cetha. Alus legi alus manis to. Alus legi tur mrak ati. Oh gregetake. Wisnu. Wisnu menengah antil lho kowe kemanan. Ceceki wae kowe. Wasuwi anggonku. Wis suwele mung ngubengi jagat bebasane. Heeh. Golek isi podang kuning. Goleki manuk sing kuning podang kuwi mau. Nek ireng piye? Wah, kuning wae. Iba bunga ing atiku. Ndak senenge atiku. Nyanding bisa dadi
tombo arep meng nyedak manuk iso dadi obat. Wedang kuning. nggih Ya. Rada maju. Kene iki jemek sapa sing ngutahke wedang mong. Yen liwat, wis ngawur kuwi gubuk asmara. Oh iya, ya manuke kodhange nang gubuk. Heh? Ya. Wis aku aja meneh podang kuning podang ireng wis aku ayo. esuk awan ning omah wis ora kerasan uyuran anggolek sing tak sayang
Nggih, monggo. Podang kuning. Ha iya. Eneng sing suwun ya mau kok. Eneng iki kertas sing ning ngarep aku. Iya.